matur sembah nuwun cik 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 iji sebanon mengkaten kalau sampun katuraken kali tembang minangkani pambutan saking kanca-kanca para-para pandemen seni gajah-gajahan nggih mugi tansah dadosaken panglipur manah panjenengan wonten ing kalodhangan santen menika nggih ngaturaken sebanon sanget dumateng kadang-kadangku tukang syuting makasih bos tak dongane subscribe oke ya berkah barokah amin nggih kasih sarangan paguyuban seni gajah-gajahan Kiai Kedung Rupa Wirangan nggih wonten kalodhangan santen menika caos libur dumateng panjenengan sami nggih saperlu nuhuni napa ingkang dados kajatipun paguyuban nggih nggih menika halal bihalal nggih paguyuban seni gajah-gajahan Kiai Kedung Rupa nggih saperlu mengeti hari raya Idul Fitri 1447 Hijriah yang pangajab mugi-mugi kanthi wontenipun halal bihalal menika wau tansah dadosaken rumaketipun pasederekan paguyuban seni gajah-gajahan Kedung Rupa nggih khususipun lan umumipun dumateng sedaya pandemen seni gajah-gajahan apa? Sejuta ya gampang Iza ya mas iya gimana mau ngopo lali aku gara-gara masih gue Iza je baturut di wonge baturut ngersakan mudharasa mas gue dibablasnya sejuta cinta Ije menika ugi ngaturaken sebanon sanget dumateng ingkang kagungan griya nggih rapal jenenge Mas jadi bolak-balik rene ingkang sampun paring pasugatan nggih tak dongakne murah rezekine panjang yuswane berkah barokah gesange Mas nggih amin Allahumma amin monggo dipun aturaken mudharasa dibablasne teng sejuta cinta sarangan seni gajah Kiai Kedung Rupa Wirangan CBS Audio. Ayo terus